kuning lekas kita linuting kidung kaki Premben Jaladara nutupi dateng tata krami paripaksa kula nyebat jengandika Eyang Dewi Utari ya wis mangsa borong kaki Premben jenyatane pancen kudu kaya mengkono turya dasare bapakne parikesit wis ora ana mula tanceping ing antaraning puniyang kelawan sira kaki Premben Jaladara mbok menawa kudu bali netepi marang lajering turas negara ing Wirata. Kaki Dewi, Eyang Dewi, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sampun pitados kaliyan ingkang wayahipun Jaladara. Amang lurah satru murka wonten negari Ngastina. Jernyatanipun menika dados tanggel jawabipun ingkang wayahipun Jaladara. Namung semantena, Eyang Dewi. Mugi dados ing kawuningan sekawit kula sampun abenajeng kaliyan pun Prabu Syaji. Nanging boten kanthi kanyana-nyana awit pamblithu ing mengsah wekasan pusaka ing wayahipun Jaladara Kyai Nenggala saged karebat dening mengsah kabekta wonten negari ing Prigodani. Mula tumuntun kula ngunduri peperangan ing wigatos sak mangke kula nganti dhateng wayah kula pun Danurwenda. Duwin wayah kula pun parikesit gandeng menika nem-neman utawi wayah turas Pandhawa kula pitados sakmangke supados damel karti sampeka srana supados Kyai Nenggala wangsul wonten astanipun ing wayahipun Kaki Jaladara. Kaki Penemban kanthi cara kaya mengkono mau muga-muga bisa padhang lelakon negara Ngastina sabab jroning nalika semono pun yang wis ngrancang pawisudan ya kuwi parikesit yen to nganti kraman saka negara Pringgondani ora isa diundurake tan wurunga uga bakal gagar wigar jumenengan ana ing negara Ngastina iki. Mula kula perkara iki pun yang pasrahake marang sira wayah Jaladara. Kepiye mungko bisane kraman saka ing Pringgondani enggal mundur saka negara Ngastina. Kaki Premben gonjang kanjing langit kelap-lapaton ora kincanging risang mawe gandrung dereng ngantos paripsami mbawacana kasaru praptaning Bambang Sidapaksa kadhiraken sanggar patpana kawan catur kaya cingak kang samya mulat lang-langing triya mangungkung Anggro sesumbar lindhu bumi gonjing kumalutuk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang Kiai Semaropo Kiai lali kelawan aku boten ndara kula ndara Utari
Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kyai Semar ndak tampa wis watara lama ora sowan marang negara Ngastina. Nggih. Ndara Gusti Ayu bekti kula kunjuk, Den. Iya nala garing ndak tampa. Ndara Gusti Ayu bekti kula kunjuk. Iya Petra ndak tampa. Ndara Gusti Ayu bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa wis watara lama ora sowan mrene. Nggih sibuk. Dadi dukuh kula. Dukuh apa ora? Truk. Gambarku kok wis dipindah ya, Truk. Gambar apa? Biyen dhek sing dadi ratu Sinuwun Prabu Puntadewa Suwargi iki nang tembok kuwi ana gambar. Mau wedok-wedok. Wah, wis ngawur. Arsit seni apa jenenge? Aja disawang anune ning anu iki lho, senine iki lho. Senine dengkulmu kraton kok tok wenehi kaya ngono. Sekarang Pak pasang dhewe. Tau disuwek karo Ndara Werkudara nganggo kukune. Ha ngawur wis ora ya ora. Wis ora ana wis beda kaya mbiyen ya, Tru. Ah iya, ning tetep negara Ngastina iki tetep nggone awake dhewe. Sing ngomong sapa? Saiki malah kae sing nang mburine Ndara Utari sapa, Tru? Putrane iki lho. Kok pasuryane kaya Ndara Abimanyu? Ah putrane. Ndara Parikesit sajake ora muni Ndaramu piye? Raden Parikesit. Iki nak Baladewa ndasmu iki. Resi Jaladara. Iki Ndara Baladewa lho rambuté wis werna loro. Wah. Tua-tua kapuk. Lho, tua kapuk apa? Dhuwur mabluk ngisor ngamuk. Ngisor ngendi? Ngisor sikil. Ampun sak sujana riyen. Semar Padaraja sak praptamu. Wah, Penemban wilujeng Penemban. Mula garing slamet nggih Penemban. Wah. Dek napa medal saking Grojogan Sewu? Ya sawetara. Nggih syukur-syukur. Petra Padaraja pangestunipun Penemban. Bagong Padaraja nggih pangestunipun Penemban. Jaladara wilujeng niring Sambikala. Kakang Semar iki sapa Kakang? Menika Ndara Sidapaksa. Sidapaksa kuwi sapa? Niate pancen ajeng awu-awu Sudarma. Nalika semanten menika sowan ingkang eyang wonten ing Sumurupas pukulun Bedawangan Nala diparingi dawuh nek menika putranipun Ragil Pandhawa inggih menika Pandhara Sedewa patutan kalih ingkang ibu inggih menika Dewi Srengginiwati peputra Ndara Sidapaksa. Mula kula larapaken wonten negari Ngastina. Ngono iki isih kulawarga Pandhawa. Nggih, niku tus putrane Ndara Sedewa. Niki namine Ndara Sidapaksa. Mula kula aturi nampi sowanipun. Niki jangkeping putra Pandhawa. Inggih menika Ndara Sidapaksa. Sing tasih sugeng nggih namung putranipun Ndara Nakula Sedewa. Inggih menika Ndara Sidapaksa sing setunggal kok marah dereng tekan negara Ngastina to. Yayi Sidapaksa nggih wonten dawuh Gusti Ayu. Ora usah dadak kowe nyebut kelawan Gusti Ayu jernyatane. Aku iki sing kepernah mbakyumu dhewe. Aku Dewi Utari. Sidapaksa apa kang dadi bukti nyatane dene kowe ngaku anak. Ya kowe Raden Sedewa Wragiling Pandhawa gagantenan pusaka nami kala misani monggo kula aturi nampi Gusti Ayu. Pancen bener iki pusaka ingkang aran kala misani. Sidapaksa kadangku yen to ngono pancen kepara nyata yen to sira kuwi atmajaning Raden Sadewa sawarga. Kanjeng Hyang mangke rumiyin sampun kesesuk. Negari Ngastina dinten sak mangke menika nedheng klebetan mangsak.
mongko mengsaipun saking negaring Pringgondani. Kula kuwatos nadyan menika ngaku aku atmajanipun kadang kula Yayi Sedewa. Ning mbok menawa menika trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang namung badhe damel risak negaring Astina. Pusaka menika mboten saged kinarya gada, pusaka menika mboten saged kinarya tandha bilih menika atmajanipun Yayi Sedewa ingkang sampun nyuwarga. Resi Jaladara kersane kepiye mung marutaran panjenengane. Sita Paksa wonten dawuh. Kowe tak aku dadi atmajanku, dadi anak Istiwa. Lamun kowe bisa mbalekke Kyai Nenggala nang tangane bapakmu Resi Jaladara, nyuwun pamit kanggo kok mesti gawe masalah. Wis apik-apik tentrem-tentrem mengkari nampa. Pusaka Nenggala ilang kok dipasrahke karo wong sing ora dong. Ora mbiyen ora saiki. Pemenungsa kae. Anesu kanjur ninggal bom keparat ora. Tak pikir-pikir ya bener kok iki. Oh, wis dadi pendhita ora menep. Ati ana wong goleki bapane wis cetha ngaturake kala misani bukti pusakane Ndara Sedewa kok. Nek iso nggawa bali Nenggala. Ampadune mung arep mau nyambut gawe kok. Oh. Ora mutu. Ora apik jarane. Gah. Ngopo? Ora ngapa-ngapa. Nek ora digetak sik ndak apa. Dunek-unekke Bagong. Menawi mboten ngaten mboten badhe rampung perkawisipun Eyang Dewi. Semar Siwa Badranaya kepiye? Ampun kepiye? Nek wis saguh ditandangi kudu menyang endi nggonku bakal njujug. Sampeyan apa mboten ngerti? Ngastina kelurukan wadyabala saking Pringgondani, wadyabalaning Prabu Siaji. Sing dadi senopati Resi Jaladara ning pusakane direbut mungsuh. Pringgondani dijujuk mawon, Ndara.
Kano semubang bangaruna dinitraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkong lir wowo sing pine panca toking hayang mono nuwun sewu utama kagiat raos sing manah kula dene wonten satunggiling satya ingkang mlebet wonten telenging tamaning Pringgondani. Panjenengan sinten Raden? Gusti Ayu dipun tepangaken nami kula pun Bambang Sidapaksa. Namunipun Bambang Sidapaksa inggih ingkang inggil sinten? Kula pun Bambang Sidora. Terus dawet mau. Iya. Bambang Sidora inggih kapernah menapanipun kaliyan pun Bambang Sidapaksa kula kapernah kadang taruna rayinipun inggih ingkang wingking piyambak kula pun Bambang Sidamedal. Sida wah ora seru-seru wong baralu suarane kok bengok ora mengaten menawi ngaten sedaya Bambang kula Joko ora positif kok kowe iki Bambang ya Bambang Joko ya Joko Bambang panjenengan sinten kula pun Dewi Mangkarawati garwanipun Prabu Wesiaji. Oh ndek bojo itu mburine etoke kok kaya isih kinyis apa matamu ku sing lamur nek matamu karane ketok le pading ngono lho pading apa genah wis gawa bel teng klinting ngono kok raine ora masalah oh iya to ya iya biasane ya sok ngono ya piye Gong ora masalah ngono oke tak tanyain ha iya ingkang wingking sinten Atobat nami kula pun Maduretna. Waduh jenenge Gong Maduretna. Wah, kowe sing mburi lho. Moh. Piye to kowe iki wong sing kenalan sing arep aku kok karepe akbar dirauk kabeh. Ya ora wong aku sing ngandani sing arep. Ora kowe sing mburi kowe ketoke wah kae tonjol lho, Tru. Wah, piyo. Cangkeme awake kene kaya blewah sigar ngono banyune madu dhewe ya wis aku sing mburi ya dit lho iki dit malah wis asik kae wis larke kloso beres ngawur ingkang wingking sinten diajeng daku kaliyan kula suarane Gong ora masalah lho. Bingkem to? Ha iya. Wis ben. Kono ora ben Bapak. Brawi paduka daku talian kula. Kula pun madu asih. Madu asih jeneng. Ya ora apa-apa, sing penting jenenge iso nggo pamer. Ha iya. Nek kancaku ndok takon, "Yangmu sapa, Gong?" Madu asih. Oh, bayangane kancaku ora ayu. Heeh. Ngejwatan aja ketemu wonge. Ha iya. Ketemu wonge
Dar. Wis ora masalah ora. Gusti Ayu, kula wonten dawuh ketingal pasemon rengu. Mboten wonten raos bingah. Menika wonten menapa? Wale-wale menapa Raden estunipun kula dadi munjuk atur. Kepasang yogya katuju ing Inudin kula saged anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Krana kula winengku dening Prabu Wesi Aji menika estunipun boten linambaran katresnan. Namung sarana dipun peksa dening Sang Prabu Wesi Aji. Menawi kula boten purun ngladosi Prabu Wesi Aji, tiyang sepuh kula badhe dipun pejahi. Tumuli kula milujengaken dhateng tiyang sepuh kula, tumuli kula purun ngladosi kan Prabu Wesi Aji. Namung dumugi sepriki anggen kula ngladosi inggih boten kanthi tulus lair lan batin. Malah kula darbe niat menawi wonten wongking satriya ingkang milujengaken dhateng kula. Kula badhe suwita selami-laminipun gesang. Tegesipun milujengaken dhateng Dewi Mangkarawati menika kados pundi? Saged ngowalaken bebandan kula medal saking taman mriki saha nilar negaring pringgondani sampun ngantos kula raos dipun blenggu dening panguwasipun Prabu Wesi Aji Raden. Upami kula ingkang badhe milujengaken Gusti Ayu kados pundi? Tobat menapa menika saestu panjenengan sampun paring pangandikan namung ngagengaken dhateng manah kula. Nanging kula suwun saestu Raden anggen paduka badhe milujengaken dhateng kula. Menawi jengandika kersa milujengaken dhateng jasad kula Raden, panjenengan nyuwun menapa badhe kula caosaken? Gusti Ayu, sowan kula wonten negari Pringgondani menika namung upaya dhateng pusaka kagunganipun tiyang sepuh kula ing namipun Kyai Nenggala. Menawi Gusti Ayu saged ngaturaken Kyai Nenggala dhateng Bambang Sidapaksa, kula mboten badhe negakaken sugengipun Gusti Ayu, tartemtu badhe kula sanding selaminipun gesang Gusti Ayu. Miat langening kalangguhan aglar pandan pon cartinon lir kekonang surem sorotetan padang kasur lan bajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing sawetawis wekdal Prabu Wesi Aji titip pusaka dhateng kula. Monggo Raden, menawi namung menika syaratipun kula caosaken. Ana kawan Petruk apa iki ngaran Nenggala? Nggih, niku Kyai Nenggala kula wis hafal. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging kula aturi menggalih dhateng pejah gesang kula Gusti Ayu Mangkarawati, kula aturi manjing telenging kalpika selaminipun boten badhe pisah kaliyan ingkang abdipun Bambang Sidapaksa Gusti Ayu.
Sida Paksa. Aku ora duwe sedulur sing jeneng Sida Paksa. Aku ora duwe kadang sing jeneng Sida Paksa. Ayo, umano dadam aja mringkos kaya wadon. Kowe musuh aku kok banjur nglumpur ora duwe kekuatan. Kula mboten badhe wantun kaliyan paduka Kakang Mbok. Ora wani tak pateni kowe. Jeneng aku kowe sambah apa? Yakin ning aku. Adalah si Tanjung. Kowe leren ger. Song warudayong pak pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe aja kesusu Sri Tanjung. Ya bener kita kuwi duwe kaprawiran nanging ora kok njur ngawu gawar ngawur. Mula ana tetembunganing para kuna aja memangan yen durung weruh rasane sing dipangan. Aja menganggo yen durung ngerti carane menganggo, aja lelungan yen durung ngerti papan kang tinuju. Yen to nekat bakal kesuru. Ya apa yang kita tindakake mau kleru kita mbelani karo Prabu Wesiaji mau janjane kita karo Wesiaji ki ora ana sambung rapete apa-apa. Ya mau mergo nalika semono kita merengkang saka eyang kita ya kuwi Begawan Bedawangan Nala. Tumuli bakal ngupaya marang Sudarma kita ning ora pamit kalawan eyangmu wekasan kleru nggon kita. Suwita dicegat dening Prabu Wesiaji tumule diwalik paningal kita ing setemene kita kuwi aja nganti pisan-pisan wani marang negara Ngastina merga negara Ngastina kuwi papan sedulurmu kabeh papane anak-anak kita kabeh ngerti nggih pukulun lan Sida Peksa iki pancen bener ngrangkul kalawan jeneng kita tumuli nyebut Kakang Mbok merga kita kuwi tinemu darahe luwih tuwa Tobat kula mboten rumas gadah sederek nampun Sida Peksa kosek kula njlentreh aja ngeyel. Ulun iki dewa diayeli. Ya kula mboten ngeyel namung kula nuwun sewu matur menapa wontenipun. Iya. Ngerti ya? Iki atmajane Sedewa. Lah, Pragiling Pandhawa kuwi kembar, ya kuwi jeneng Nekula Sedewa utawa Raden Pinten Tangsen. Kuwi kembar atmajaning Prabu Pandhu ingkang nalika semana garwa Dewi Madrim. Peputra kembar loro Nekula Sedewa, sing Sedewa anak-anak Sida Peksa. Sing Nekula anak-anak Sri Tanjung. Selagine ibumu wae ya kembar. Dipek Srengganawati dipek kelawan Nekula, Srengginiwati dipek karo Sedewa. Lah kita ki tunggal darah kok padha gelut. Tobat tadiku aku nyuwun ngapura ya Yayi. Bu. Kula nyuwun pangapunten, tobat. Malah luwih gedhe dosaku tinimbanganing si Adi. Dosaku aku nganti mbelani marang Prabu Wesiaji ngene bakal nglebur negara Ngastina tobat. Serasa wadang padha tutu-tutuan. Sing jeneng menungsa iku dununganina lali salah apes lawan mati. Nggih, Pukulun. Padha bali marang negara Ngastina. Nekseni si Parikesit ngene bakal kajumenengake nata nang negara Ngastina. Inggih, Pukulun nyuwun pangestu. Sri Tanjung ya mrana. Inggih, nyuwun pangestu Pukulun. Kanjeng Wirusita nalika semanten mengker mapan ing Janaloka. Kacarita ing mapan wonten ing alam Mantara papaning para sukma. Nenggih Sang Sukma wicara ing sak pejagong kelawan sukma luhur miwah sukma langgeng.
langgawan aklar pandhan muncar tinon lir kekonang suram sorote tanpa padang Yayi Sukma luhur inggih kula wonten dawuh Kakang Sukma Wicara Yayi Sukma langgeng wonten dawuh Kakang Sukma Wicara sampun sawetawis anggenipun mapan wonten ing alam Mantara anengga dinten akhir ing sakmangke nembe kelilan sowan ngersanipun Gusti Akarya Loka inggih Kakang Sukma Wicara Yayi menapa Yayi Sukma luhur supe bilih titi mangsa kelenggan sakmangke menika sampun ditetepaken wanci sampun nekani bilih Ngastina kedah wonten Nalendra enggal wonten ingkang cinadang minangka dados sulehipun Yayi Kalimataya duk nalika semanten mboten wonten sanes kejawi namung wayah kula pun parikesit inggih pun paripurna lajeng keparingipun maduka Kakang Sukma Wicara kados pundi menapa mboten prayogi kula lan Yayi Sukma luhur Sukma langgeng tumuli tedhak wonten negaring Astina mrenahaken sangganing para putra wayah monggo Kakang kula dherekaken Kunjang Kanjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung Yayi Sida Paksa usuwan ning negara Ngastina malah bebarengan kelawan sawijining wanita mugi andados ning kawuningan Gusti Ayu menika tasih kadang kula menika atmajanipun Kanjeng Rama Nekula ing patutan kalawan Dewi Srengganawati wayahipun Begawan Bedawangan Ala wonten ing Kayiwangan Sumarupas menika atmajanipun Kanjeng Rama Nekula tuwin kula atmajanipun Kanjeng Rama Sedewa Gusti Ayu wah malah kelumpuk saiki wah Sida Paksa Sri Ranjung wis mapan negara Ngastina ora memper yen to kowe uga melu duweni negara Ngastina jar nyatane wong atuwamu biyen pancen ingkang renggani Praja Ngastina peranganing Pandhawa ya kuwi Nekula Sedewa inggih Kanjeng lajeng kepareng paduka kados pundi Kanjeng Prabu Jumbuh lan puking tak kandhakake kowe diaku sanak kadang sedulur Ngastina yen to kowe iso ngaturake pusaka negara bali marang negara Ngastina monggo kula aturi nampi Kanjeng wah yo tak trima yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwuning tanpa pepindhan lan Eyang Dewi Utari mugi kepareng nampi Sida Paksa lan Sri Tanjung menika Kaki Prabu Jaladara iya endi kaya mengkono bakal saya wuwuh kekuataning negara Ngastina nggih lajeng parengipun aku mung manut kepiye munggo racikane nggone bakal jumenengake parikesit minangka dadi Nalendra ning negara Ngastina jer nyatane wis mengku pusaka tinggalaning para Pandhawa kang aran Kriskala misani Kaki Jaladara.
samar-samar ana ganda dupa menyan ratus garu rasa mala sumarebak angambar. Iki sapa iki? Iki apa bangsaning demit? Apa bangsaning lembut sing mlebu ning negara Ngastina pancen utusaning Nalendra ing pringgondani Prabu Syaji. Kakang Premban. Kula nyuwun pangapunten menapa paduka Kakang Premban supe kan ingkang ngrayi. Lho sik, sapa? Kakang Premban Jaladara kula ingkang rayipun Darma Kusuma. Ingkang sampun badan sukma. Kakang Premban. Kula ingkang rayi ing Darawati pun Kresna ingkang sampun badan sukma. Ah, Kresna kowe ninggal aku, Kresna. Oh. Yayi Wabu. Suram Tiwangkara kingger manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocam ratnya maratani mboten kinten babar pisan Yai Haji bilih paduka Yai Darma Haji sak mangke tedhak wonten negari Ngastina. Kresna kowe ngelincati janji kowe urip kowe Kresna kowe ninggal karo aku kowe nglimpekke Bratayuda. Nuwun sewu Kakang Premban kula aturi lenggahing keprawuh langkung prayogi. Mangke perkawis menika badhe kula rembak namung sak mangke langkung wigati tedhakipun Yayi Sukma lugur kelawan ingkang rayipun Sukma wicara namung badhe misuda dhateng wayah kula pun parikesit lenggah ke Prabu Negari Ngastina ning aku ngkon njaluk mbok wene keterangan sing gumathok. Inggih mangke kula badhe matur. Nuwun sewu Kanjeng Eyang Utari. Dinten sak mangke tumedhakipun ingkang wayahipun Darma Kusuma kalewan Koko Prabu Ndarawati ingkang sampun abadan sukma estunipun sak mangke namung badhe netepi dhateng menapa ing sampun dados perjanjening para Jawata kelawan ingkang wayahipun Darma Kusuma bilih kelenggan sak mangke Ngastina kedah gadah pengayom inggih menika pun wayah kula paripurna inggih pun parikesit ing mekaten gandeng sampun kagungan kekancing inggih menika pusaka curiga aran kala misani keparenga sak mangke ingkang putra kula Triandandosi ngagem busana keprabonipun ingkang eyang inggih menika pun Prabu Pandhu Dewayana supados lenggah dampar kepraboning Ngastina Kanjeng Eyang Utari. Kanjeng Eyang kula nyuwun pangestu mugi saged lebda nyangkul jejibaning kengawrat menika. Iya paripurna ndak pangestu ninggir wayahku bocah bagus. Kanjeng Eyang Ndarawati kula nyuwun pangestu. Iya parikesit muga-muga kuat lan sembada minangka dadi pengayoman negara Ngastina. Kanjeng Eyang Resi Jaladara kula nyuwun pangestu. Ya parikesit muga-muga mbabar jagat anyar Ngastina ing kebak ing katentreman ya putu. Kresna wonten dawuh wis ora usah dadak kowe kakehan perceka. Saiki aku tak takon karo kowe mergane apa? Lah kok dadi aku tok singit takon ning Grojogan Sewu. Lah kok dadi aku ora entuk melu Bratayuda kuwi dasarmu apa? Nadan kowe badan sukma, aku ora bakal wegah jejuwing kowe. Lho.
wong sukma arep dijuwing ki piye? Ya men, aku mangkel karo kowe. Inggih, namung nuwun sewu, menika janjanipun sampun kodrat. Lho, kodrat piye? Menapa Kakang Penemban mboten ngertos, Duk, nalika semanten kula sampun saged ambekta buku Citapsara menika jangkaning perang Bratayuda. Citapsara menika sampun dipun serat sinten ingkang boten kenging nderek Bratayuda lan sinten ingkang kedah majeng minangka senopati, sapa sing urip, sapa sing mati menika kula ngertos. Mila kula nyetrakaken dhateng Kakang Penemban wonten ing Grojogan Sewu menika krana menika dawuhipun Pukulan Jatimurti supados samangken Nata Mandura boten kenging nderek Bratayuda amargi menawi jengandika madeg senopati wonten negaring Astina menika Pandhawa telas pejah tegesipun jangkaning jagat boten badhe saged kelampahan amargi wonten jangka menika Kurawa sirna margalayu jalaran kula menika ndarbari watak angkara budi candala. Mila kula kedah damel apus krama dhateng paduka Kakang Penemban Jaladara kula sitraken wonten ing Grojogan Sewu. Aku tak takon karo kowe. Inggih wonten menapa? Sesek dadaku dipun nampa sampun kantos duka. Lah terus aku saiki tak takon karo kowe. Kowe iki karaku urip mukti bareng. Kowe yo nglimpake. Kowe iso seda bareng karo para Pandhawa. Aku kok tok tinggal ning jagat. Mergi panjenengan dereng rampung kewajibanipun. Lho, durung rampung piye? Panjenengan gadahi kewajiban kedah nekseni parikesit dados Nalendra. Aku saiki wis nekseni. Menawi Kakang Penemban sampun ngraosaken kados mekaten tegesipun mbok menawi sampun caket wancinipun Kakang Penemban kedah sowan kersanipun Hyang Mahanasa. Kresna wonten maring adawuh tutuhna sisan. Dalanku aku kudu tekaning pati piye? Aku wis jeleh. Wis jeleh urip ning jagat. Kula nuwun sewu. Ngastina menika rak wonten kraman to? Namanipun Prabu Wesiaji. Prabu Wesiaji menika dados jalaran anggen paduka badhe mapan wonten ing tempat suci manjing ana ngalam pamancat. Tegese aku bakal kalah karo Wesiaji. Mboten kawon. Ning Wesiaji mangke badhe pejah sing ngastanipun Kakang Jaladara. Kose iki kok angel dipikir iki. Nek Wesiaji kalah karo aku le mati piye? Aku le mati piye? Sampun to. Kula menika menawi njlentrehaken menika malah bingung. Mergi kula ndak dipun wastani ngriwini dhateng panguwasaning Gusti. Sakmangke menawi sasampunipun paduka menika mejahi Prabu Wesiaji dipun raosaken. Lampan menapa-menapa kedah dipun tampa, sampun gresula. Nek gresula mengko ndak sasar susur dalaning sukmaning Kakang Jaladara. Ya, aku tak methoke Wesiaji saiki wae. Utuku ngger parikesit kaya wis purna darmaning puneyang nggone jumenengake sira kulup puneyang titip negara Ngastina reksan yo ngger bocah bagus tatanan para kawula supaya urip tentrem rukun lan kebak ing kabagyan puneyang bali marang alam antara ngenteni dina akhir besok parikesit. Iki senopati ning wong Astina, pendhita tuwek keklek. Wis arep mudhar wae. Sumbar-sumbar. Ayo, iki Wesiaji. Kowe wong rasatriya, nglembut pusaka kongkonan bocah bagus. Wah, mudhar kene kowe. Wah. Ayo Kakek, bola dewa nang tengah. Mudhar. Iya, tak entekke tenagaku kowe. Bakal megah ngapormu. Wah! Waduh.
mangsa ora tatanan. Ayo. Tak entekke tenagaku ora apa-apa. Kanggo mateni umalaning jagat sing arep nglebur negara Ngastina. Kowe ora ngerti karo Resi Jaladara. Iki mbiyen wong nduk den sama deng nduk bis sama kobis. Kelakon tinjung akhirat nyawamu ebres. Dikatok-katoke nggih Nyata Mandang. Awit wis ngerti sabdaning Kang Rayi Nata Ndrawati ngabatan sukma. Bilih sampun nyaketi wahyaning mangsa kala. Parandiring mangke angen-amenaming batos Sang Resi Jaladara. Paran marga ing kedah linambahan. Nalika semanten kaya wis kentekan kekuatan Sang Jaladara lumampah wis datan kuat anyaruk-nyaruk lampahing Resi Jaladara prapting sak njabaning rangkah negara ing Ngastina. Oh. Gendel Sang Resi Jaladara nalika semanten datan mubah datan musik amung pamanteking netra ing entan kendhat unjaling huswa kaya tamtinamtu krana saking sayaing salira parandring mangke tasih tuwuh tandha pitaken saklebeting tenggalih Sang Resi Jaladara. Wonten pundi paranipun anggenipun badhe amungkasi sugenging Sang Jaladara. Nalika semanten dadak sakala kaya ana mendung tumiyung ingkang nglimputi angganing Sang Resi Jaladara. Dumawah jawah dres angin lesos anempuh angganing Resi Jaladara. Nalika semanten awit kejawahan dres angganing Sang Jaladara katingal nalika semanten saya dangu katingal asrep nglumpruk tanpa daya wonten telenging bantala Sang Wasi Jaladara wau. Oh. Ati aku. Ademe kaya awak tuwa kudanan kanginan kaya. Aduh. Ora kuat rasane. Lah iki aku kok dadi gigilen kaya ngene piye iki. Oh. Dangu Sang Resi Jaladara ngraosaken sakit sarandunging hangga krana raga ing wis keladuk yuswa kejawan katrak ing maruta mila sedakep ing pangajab supados sakmangke boten kraos asrep parandene samangke ngraosaken saya asrep ingkang sekawit sambat-sambat saya dangu ical pesambating Sang Jaladara amung kantun netra ingkang lon-lonan tingkem lon-lonan saya tingkem dadi dipet netraning Wasi Jaladara sareng lan oncating sukma manjing ana ing tepet suci
Oh. Kanjeng Hyang mboten nginten babar pisan bilih menapa ing dipun ngendikaken Kanjeng Hyang Durawati sedaya kelampah Kanjeng Hyang ingkang wayah namung saged jumurung donga mugi-mugi paduka Kanjeng Hyang pinaringana swarga nur kastuba. Nggih Kanjeng Hyang sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka manjing ana ing Rama Mancap. Nggih, wah Pramban. Mboten nginten pepundhen kula setunggal. Turas Mandura sak mangke sampun mapan wonten ing alam Pamancap. Donga pangestu paduka Kanjeng Hyang mugi andayanana ingkang wayah pun parikesit. Anggenipun nyepeng kendhalining praja ing Astina mugi tansah ayem tentrem nirbaya nirwikara Kanjeng Hyang.